Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allifur rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal asma'us sita lan anapun utawi asma'us sita fatur fa'u mongko iku diwaca rafa apa asma'us sita bil wawi kelawan nganggo kurup wawu. Watung sobulan diwaca nasab apa asma'us sita bil alifi kelawan nganggo huruf alif. Watu jarulan diwaca jar apa asma'us sita bil ya'i kelawan nganggo huruf ya bisarti ang takuna kelawan syarat yento ana apa asma'us sita iku mundhofatan kang dimundhofake. Fa in ufridat mongko lamun dipisah apa asma'us sita anil idhofati saking indhofa. Uribat mongko diiropi apa asma'us sita bil karukati kelawan pira-pira karukat ad-dhahirati kang pertelo apa karukat. Nakwu walahu akun. Umpamane contoh lapat surat An-Nisa ayat 12. Walahu lan iku tetep keduwene wong kang diwarisi. Akun utawi dulur lanang. Wa inna lahu abban lan lapat inna lahu abban surat Yusuf ayat 78. Inna lahu sak temene iku tetep keduwene anak abban ana bapak. Wa banatul aki. Contoh surat An-Nisa ayat 23. Wa banatul aki. Lan piro-piro anak wadone dulur lanang. Wa ang takuna lan yento ono apa idhofatuha mundhofake asma'us sita iku li ghairi ya il mutakalimi maring sakliyane ya mutakalim. Fa in udifat mongko lamun dimundhofake apa asma'us sita ilal ya'i maring ya mutakalim. Uribat mongko diiropi apa asma'us sita bikarukatin kelawan piro-piro karukat mukot darutin kang dikira-kiraake apa karukat alama ing atase lafat qoblal ya'i kang ing dalem sadurunge ya mutakalim. Nakwu inna hadaaki. Umpamane contoh lapat inna hadaaki surat Shad ayat 23. Inna hada sak temene iki wong iku aki sedulur ingsun. Wa ang takuna lan yento ana apa asma'us sita iku mukabbarutan kang digawe kalimat gede atau kang digawe mukabbaro. Fa in sugirot mongko lamun ditasgir apa asma'us sita uribat mongko diiropi apa asma'us sita bil karukati kelawan pira-pira karukat ad-dhahirati kang pertelo apa karukat. Nakwu hada ubayyuka. Umpamane contoh lapat hada utawi iki wong iku ubayyuka bapak cilik sira. Lapat ubayyuka itu ditasgir. Wa ang takuna lan yento ana apa asma'us sita iku mufrodatan kang digawe mufrad fa in suniyat mongko lamun
digawe tasnia apa asmaus sittah au jumiat utawa digawe jamak apa asmaus sittah uribat mongko diiropi apa asmaus sittah i'robal musanna koyok kelawan i'rope isim tasnia wal majmu'i lan koyok kelawan i'rope isim jamak. Wal absoku utawi menurut kaul kang luwe jelas kang luwe paseh filhani ing dalem lapat hanu iku anaksu kawaca i'rab nakes ai tegese katfu akirihi kebuange kurup akire lapat hanu wal i'rabu lan ono apa pira-pira i'rabe lapat hanu bil karukati kelawan pira-pira karukat iku alan nuni ing atase kurup nun nakwu hada hanuka umpamane conto lapat hada utawi iki iku hanuka hanu siro atau kemaluan siro waru aitu lan ningali sapa ingsun hanaka ing hanu sira wa marartu lan lewatan sapa ingsun bihanika ketemu kelawan hanu sira walihada lan krana iki bab asmaul kumsah lam ya uddah ora milang-milang hu ing lapat hanu sapa Saqibul Ajurumiyati sapa wong kang ngarang kitab Ajurumiyah wala ghairuhu lan ora milang-milang sapa sakliyane Saqibul Ajurumiyah min hadhil asma'i saking iki pira-pira isim waja'alu lan ndadekake sapa Saqibul Ajurumiyah lan ghairuhu ha ing hadhil asma kumsatan ing ana 5 dadi ana 5 iku asmaul kumsah abun akun kamun famundu lapat hanu tidak dihitung dadi lam ya udda hu Saqibul Ajurumiyah. Pengarang kitab Jurumiyah tidak menghitung lapat hanu. Jadi sing ana karek asmaul kumsah ana 5. Abun siji abun, loro akun, telu kamun, papat famun, limondu. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.